Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hmm, Iya, neng omah. Dewi. Iyalah, Oh, Mam. iya kece adang kok. Hah? Sing liwet. Oh, sing liwet sapa ayah ponyunya? Iya bojone aku, tapi sing nunggoni aku Oh. Ya bojomu ning ndi? tuku bensin. Iku apa? Bensin. Oh, aku bermaem lho kudangan. Wah, enak. Heeh. Tapi ora greh. Kudangan mbek menduan. Wingi enak banget mah pas mbok dulang wingi lho mah. Kelingan kumis semua aku tak kok. Wong titilan wingi. Itu tangane mama anjawil ning iku. Enak ah. Enak banget kok. Aku seneng. Heeh. Enak banget lah terus turu ya. Eh, aku tak gelem iki mama iki turun iki bahagia banget nih. Seneng banget. Hmm. Ya ora. Aku krasa ki ayame pamit bali yo. Kaget aku. Padahal aku ketok iki kersak-kersut ora turu lho wong aya dolanan HP to. Delok aku. Pak Ayah terus turu kan? Iya, Hmm. delok tok. Dapat tak kon nginep, nginep bojomu kelangan. Rasane seneng di bojo ya ngono kuwi diatur. Ya mah. Enak ya. Iya lah ora apa. Ya ora apa-apa ya. Yo, piye meneh karang kanale nembe-nembe wae yo ya. Iya mah. Disyukuri wae sehat. Iso maksudnya iso berteman baik kan apik ya. Iyalah mah. Heeh. Golek apa arep ya. Iya. Sing langgeng lho mah. Seneng. Iya langgeng karek ayah to, langgeng po ora. Lah aku langgeng to mbek mama to. Yo, aku langgeng wae, emang golek sapa. Wong ning kene sing tak telepon-teleponin jenengan. Ning omah yo karo Gilsa yo teleponin jenengan. Iya. Heeh. Aku mbate niki kok ora tiba berarti sibuk. Iya. Nggak ngepilih gue nyanyahmu balik masa sih ya. Juga dicoba ngikusu tawa ya. Iya wis. Iya. Aku Sehat-sehat mama. amin. Sering bersyukur. Iya, Harus ya banyak. dicoba ya. Ya mah. Sama tujuh mulai kan. Iya. Assalamualaikum. Iya.